pagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Isma Ois. Halo guys, kali ini Mbak Isma semangat kudu ngonten seperti biasa. Di pagi hari ini kita awali ngonten dengan masak seperti biasa. Kali ini Mbak Isma baru nggone pasar guys, kimang gak roh nek apa bawangnya entek. Terus brambang entek. Gimana gue Mbak Sriami kono tok dadi nera tak konteno. Cuma tumbas bawang ambek brambang, kunir, godhong jeruk. Pon-pon lah. 10.000 wis untuk marik tak dono wis tak suwek ning nguri. Iki Mbak Isma lagi ngenget apa nasi ya pemirsa. Bar udan deres saking penake turu, ora tanging sampai bodoh guys. Tangi turu langsung nyapu. Langsung umbah-umbah dan sekarang lagi masak ngeti nasi berkat ya eman-eman jadi tak anget guys loh wis mulai jegege kok ya no loh anget nasi kita tuh mantuku loh brambang, bawang, 3.000-an guys ini. Terus tuku tomat 1.000, terus jeruk 500, godhong jeruk 500, kunir 500 ning ngono piro? Oleh pura tuku 500. Nek ning kene 500 sijik payu guys. 1.500. Godhong jeruk 500 untuk sakmene kae lho. 1.000 iki mah mbek kunir yo 500. Murah. Jeruk sambal juga 500. Iki Mbak Isma mau masak goreng tempe embus ki kemarin tuku ning gone Mak Kartini wis 2 dino guys. Nek ora nanti masak bobon alias lempok. Engko ditepungi iki regane piro nek ning kene 1 gendel iku 1.500 isine piro telu berarti 6, 7, 8, 10 tempe embus dan kimang Mbak Isma juga beli terong apa ya guys iki kimang enek sing cilik enek sing gede iki sing gede nek sing cilik mang ada 1.000 nek iki 1.500 iki sesuk dikelo asem mbek dong telo jarine ini jenenge terong apa mang jenenge apa guys terong apa ya nek pokak kan cilik-cilik kemarin dikei lombok kok nah ini sawah dikei Bapak Rini terus aku dikei lombok abang gede guys kita mau masak tapi kali ini Mbak Isma juga masak jangan asem sih jangan asem sesuk Mbak Isma arep masak wader bumbu kuning sukaane Dik Peri yang kok oleh mancing Mas Semet iki wis tak pateni segone mateng. Dinget apa-apa dinget ya eman-eman guys. Ape digoreng ndek wis goreng ya ora kepangan. Ape ngiduk sego dhisik sebelum masak. Eman-eman cek akeh nggih kerupuk yo orang anu guys kita ngatai ini wis digoreng sisa panganan Mbak Isma Mbak Peri yo loro yo ini iki yo alhamdulillah orang buat beras sego kayak kerupuk nenek panas yang tapi nek mae petel gitu ya kerupuk petel mang ora
Nek mangan apa kayak kerupuk mbok goreng? Apa? Segodong. Goreng ya, roy. Yes, kita mau masak sekarang. Tak siapkan bumbunya, tak dono. Bumbune apa wae. Ya. Apa wae bumbune. Iwak di kuning ya. Bumbu kuning adalah pakai merica. Terus kemiri, bawang putih, bawang merah, terus kunir, terus laos, godhong jeruk, nek-nek bisa. Iwake aku gak tak goreng ya. Jadi mentah ae ben cedhek. Sebelum kuwi engko goreng ki lho, goreng bus dhisik. Emang jeneng goreng bus dhisik. Embusnya kita goreng pakai tepung sing serbaguna, maksudnya sing wis bumbunan ini lombok. Lombok ini diiris, jadi gak usah lebih lombok, kita iris saja. Ngewek bumbu tempe dulu. Bentar. Bawang. Bawang. Tambah uyah nih, soalnya gak pakai asin di bumbu. Nah. Terus ini kita robek uang. Ketoke kok wis mendung neh. Mbok. Piye nek wis ape udan. Ya mene wis ape udan. Mendunge peteng, guys. Udan. Oke, enek panas. Wis. Ora duwe kathok luweh ngono ora kathokan, guys. Soalnya berarti dia apa kathoke? Lah yo. Soale renek panas. Ora kathokan, mbok. Kayak tembaru iki. Padahal yo wis kliwat tembaru. Musim udan. Wingi kae mah randu ki udan angin. Udan angin. Bumbu tempe, kita goreng tempe terus kuning iwak wader dikit kuning digoreng guyur.
goreng tempe ya guys. Iki nek gak encer nganu. Iso pinu. Cek. Rasa isi. Sasit. Reti seperti ini. Dan meresap ke dalam-dalam. Tempe embus, apa sih seneng tempe embus. Ini hangat-hangat iki mangan. Dadak digoreng langsung dipangan. Nek wis awan sithik letoy. Ini campurannya dicampuri lho. Tepung beras. Enggak letoy. Tapi karena gak enak ya wis kita pakai tepung seadanya. Pakai tepung bumbu serbaguna. Langsung wis dikasih seperti ini, nanti kita goreng. Tahap kedua Mbak Isma aduk bebek bumbu kuning dulu. Ini sampai meresap, nanti kita goreng sebelumnya. Dilapin ini apa mak? Ya, ponganu. Iki terus kunir. Jangan lupa pakai kunir. Kunirnya kita cuci aja sih. Terus cuci. Biar gak amis. Jadi nganggo bumbune sing pepeger ben cantik. Kalau kuning ya kudu enek kunire, kudu enek raose, jeruk. Anu kalau doro ki pirang-pirang dino gak gelem mangan. Abene mangan kae. Mbok dara loro. Wis tapi wis gelem mangan. Kudu loro guys dorone. Apa mak abene? Abene apa? Uya sapi. Kok gerejek-gerejek. Soalnya iki sapi iki ngombene iki akeh. Kunir ini bagus loh guys, nggo jamu awak ki bocah panas sih kunir penting. Ora adem. Sekilo ya kopen. Wis bulat. Terus dikit tomat ben ini kene brimbing wuluh, dikit brimbing wuluh malah ini. Entah nae. Ini kunire godhog kesuwen. Ini entah. Baiknya nganggo lombok. Lomboknya ditugeli kena, utuh kena, terus nganggo tomat. Sih. Durasi ini kepanjangan. Kita lanjut, bisa cuci lomboknya sesuai selera. Seperti ini. Bikin yang utuh ya utuh, sak ini guys. Yang dulu pedes kita iris sayang ini di luru. Nah, kelamenir mak. Bayam dingin kayak api-api gitu.
Wis. Ben pedes. Jangan lupa tomat. Ben kecut. Ben seger, guys. Peri seneng nggih. Wah, tomatnya busuk. Yo, swambel. Iki lombok yo diswambel. Iki supe halus. Tahu ngekan neh. Godhong jeruk. Jangan banyak-banyak, terus laos. Godhong jeruk itu telu wae. Laos. Kabeh dicuci. Laosnya digeprek ya. Geprek. Kunci. Ora duwe, Mak. Wis garing. Anek kencur iki. Nek marah titip aku. Laosnya kita geprek. Wis mulai masak goreng tempe dulu. Ini guys, tomat lomboknya. Terus kita kasih asam sedikit, terus ini bumbunya kuning. Sudah jadi. Terus ini iwake. Terus ini goreng tempe. Wis lombok terong. Ini. Mari kita masak. Terus bariki turu ngising nggo HP, guys. Ngising nggo HP, per cilikno. Ini ngonten, yo. Cilikno. Peri. Goreng tempe embus. Wis mbok gebyur, Dik. Wis. Matang, guys, mendungu poteng. Sampai hujan.
Soalnya mendung-mendung guys, apa ngonten ning ndi yo nek ning omah masak. Apa udan ora iso ning ndi isone yo ngonten ngene iki. Tonton terus pokoknya. Itu tinggal babak terakhir sudah selesai tempe nih. Anget-anget guys, lo cantik toh. Jos. Enak. Ini kita masukkan. Kita masukkan. Langsung kita masukkan. Terakhir langsung masukkan iwak tanpa digoreng guys, langsung kita masukkan seperti ini mentah. Gomel ora garing. Bumbu kuning gak usah nganggo santen-santenan, nganggone banyu. Wis winu. Just guess. Guys, mateng. Iwake bumbu kuning. Nek dinginekno ki seger. Gak amis soalnya ada daun jeruknya, ada kunire, ada laos ya. Nek digoreng kok gak ini nek mentah sedep. Coba, gak percaya. Rasanya beda, iki nganggo tomat akeh ben seger, pakai asem ben luwih enak. Bumbu kuning, jos.
Mateng guys, saya sarapan. Iki iwake rasa diulak-alik engko nek remek. Dadi ini wis tuk ngene tok ae. Iki wis mulai kok duduh soto ngono lho guys, tapi gak usah nganggo santen ya. Gak suka santen. Bersantan-santan, berminyak-minyak iki Mbak Isma gak seneng guys. Senengane ngene iki, nek gak ngono muludong telo, pokoknya serba godokan. Kelane ya ngene masake plang-plung plang-plung. Oke guys, wis dadi. Lho, tempene ya wis mateng. Tuh. Oh. Ireng. Oke, wis ngono Mbak Isma pamit. Terima kasih sing wis selalu nonton konten-konten terbaru nih Mbak Deni, Mbak Isma. Ngei semangat saran masukan wis ditonton terus, iklannya gak di-skip sepurane nek klera-klerune Mbak Isma. Tutur katanya sing salah, sing kurang berkenan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kontennya hari ini yaiku wis ngene iki masak-masak ala Mbak Isma. Oke, makasih wis selalu mengikuti. Mbak Isma pamit dulu. Becik ketitik ala ketara dadi wong apik aja sampai nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.